Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalke, aku Ela Rahmawati, biasa diceluk Ela. Aku saking jurusan Pendidikan Bahasa lan Sastra Indonesia, angkatan selikur. Saiki aku mahasiswa semester 5 neng Universitas Negeri Yogyakarta. Aku asale saka kutha Yogyakarta. Hobiku nembang, traveling, lan masak. Aku saiki meh nyeritakake kalian konco-koncoku kegiatanku pas perayaan semester dina hari raya Idul Fitri. Akeh-akehe konco-konco mahasiswa mesti kangen perayaan semesteran, utamane kanggo kaum muslim kangen anane liburan wektu dina raya Idul Fitri. Amargane momen iku keluarga lan sedulur kumpul menyambut dina kang suci. Wektu Idul Fitri tepate liburan semester 4 wingi, aku lan keluargaku balik kampung wonten desanipun wektu ibuku cilik. Esok jam 5 aku tansah siap-siap kanggo nindakake ngibadah salat dina raya Idul Fitri ing lapangan alun-alun kidul. Aku salat pinuju lapangan bareng kanca-kancaku. Sakwise salat, aku lan kanca-kancaku selak menyang masjid cedhak omahku kanggo nindakake halal bihalal. Ing ngendi momen iku kampungku mangkumpul kanggo padha-padha pangapurane pangapura. Ora lali awak dhewe kanggo muter-muter desa ngunjungi omah tetangga omah kerum seje. Biasane yen isih cilik aku isih diwenehi fitrah marang tetanggaku, banjur weruh aku wis mahasiswa wis ora ngalehke fitrah meneh. Subare adicara kasebut aku bali mulih kanggo ketemu wong tuaku. Aku ndekep kenceng kalian wong tuaku. Aku nyuwun pangapurane marang piyambak dhuwuring kesalahan lawase setahun kan rumiyin. Suasane kebak tangis lan haru. Panganan kang asri dicawiske neng keluargaku wektu dina hari raya yaiku lontong opor. Aku tansah madang kang lahap. Sawise iku aku lan keluargaku siap-siap kanggo balik kampung, yaiku menyang Wonogiri. Sadurunge menyang Wonogiri, keluargaku lan aku tansah nyempatake lunga menyang makam utawa kuburane simbah aku kanggo ndongake. Sakwise iku kula lan keluarga neruske perjalanan pinuju Wonogiri kang saben taune. Temi mriko aku, keluargaku, sedulurku nunggu momen kang anget banget. Kabehing keluarga adoh dadi siji ing desa Wonogiri iku. Suasana wektu iku kebak damai bahagia. Kuwi mau seiso aku critake selama aku perayaan dina raya Idul Fitri. Nyuwun pangapunten nek aku ana salah kata lan perbuatan. Kula pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.